Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'matil islami wal iman. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam. Sayyidina wa maulana Muhammad. Wa ala alihi ahli tuqa wal irfan. Amma ba'd. Hadratal kurama wal fudala, para alim ulama, para tokoh masyarakat, para sesepuh bini sepuh, khususipun ingkang kaula hormati ugi ingkang kaula ta'zimi, inggih punika panjenenganipun Agus Ahmad Khatibin selaku pengasuh Pondok Pesantren Murattilil Qur'anil Karim, ugi selaku pimpinan Majelis Ta'lim wa Sholawat Hasbunallah. Ugi ingkang kaula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Ugi ingkang kaula hormati dumateng rencang-rencang hadroh napa niki? Hasbunallah. Ugi mboten kesupen dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas, Pak Di, Bude, Mbah ingkang sampun kersa rawuh wonten ing acara rutinan dalu punika kanthi keadaan sehat walafiat, boten wonten halangan setunggal punapa. Sepindah monggo kita rasaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya sehingga kita saged makempal manunggal wonten ing acara rutinan dalu punika kanthi keadaan sehat walafiat, boten wonten halangan setunggal punapa. Sholawat saha salam mugi tetep katur kunjuk dumateng baginda kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng umatipun milai zaman jahiliyah tumuju zamaning Islamiyah inggih punika agami Islam. Ya Allah. Ngapunten nggih niki rada grogi niki. Rada ndredeg niki. Ngapunten nggih. Nggih mboten rada niki saestu niki, grogi sanget niki. Napa malih wonten ngajeng panjenengan sedanten niki. Ngapunten nggih saestu niki napa wau ngleresaken dawuhipun Abai bilih Abai wau dawuhan kula niki sampun mondok 12 taun. Asline niku mboten, Pak. Asline niku mboten. Nggih namung masane tok, tapi nggih teng pondok nggih ngoten nika. Sami mawon. Kok mboten teng pondok tuwenanan ngoten mboten. Dados nggih sami mawon nggih turu ngoten niku. Dados nggih ampun ampun nganu nemen-nemen nggih, ampun nganu nemen-nemen. Dados kula ajrih mangke. Alhamdulillah niki kula badhe crita sekedhik nggih. Eee, terkait napa kok kula niku saged teng ngajeng niki. Niki jane estu mboten sekeca kula, saestu niki. Dadi ngraos mboten pantes, mboten napa nggih wis pokok eca teng wingking Pak, saestu. Eca teng wingking kados jenengan-jenengan ngene iku eca saestu. Dugi mirengaken, midhangetaken, mirsani, kalih ngopi, rokoke disumet dul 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 jan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban.
Maka nikmat mana lagi yang kamu dustakan. Tengah jeng ngeten iki kengken ngecuwepek, kengken ngomong nopo. Kula niku tasik kemutan dawuhipun Abai nggih. Pas wonten napa pas wonten Syekh niku nggih. Pas wonten Syekh niku awal Abai niku dawuhan teng kula. Awal dawuhan teng dalem niku anu nggih Kang Faiz. Jing ben kula suwun kula pengin jenengan ingkang ngaos. Waduh, kula iki langsung kula saestu dalu nika niatan badhe tilem teng pondok nika. Badhe ngrencangi lari-lari nih, ngrencangi lari-lari. Mari napa Abai dawuhan ngoten. Duh niku langsung mau mikir nih. Gak sida turu pondok iki, gak sida turu iki wae. Akhirnya wangsul kula dalu-dalu nih. Wangsul niatane kersane saged tilem nggih. Ya kok malah kepikiran nih saestu. Kula niki dawan-dawan nopo badine? Kengken sanjang nopo ngene. Mboten saged tilem ngantos seminggu. Seminggu malah tasik dereng yakin kula. Sowan malih teng Abai. Ngapunten kula badhe ngleresaken badhe nangletaken ingkang sampun jenengan dawuhan niku pripun. Kula saestu tasik kepikiran ya, kula bingung saestu niku. Badhe matur napa? Dawuh Abah terserah apa terose sampeyan. Lho, lha apa terose sampeyan iki ate di anu napa ngenten iki? Terus saestu lek kengken namung napa nggih, dawuh-dawuh kados napa penceramah-penceramah ingkang sampun-sampun kados Gus Tofa, kados Gus-gus sing sampun-sampun nanti saestu ngapunten dereng saged kula saestu. Kengken wis ngomong powe nak ngalor ngidul ngetan ngulon ngoten nggih. Wis powe nak ndalil ini itu, kola ngoten. Kula dereng saged, dereng makome. Kula paling tidak enten sing diwaos ngoten nggih, enten sing diwaos. Makane niki insyaallah mangke nggih ngaos kedik, ngaos kitab Taisirul Khalaq fi Ilmil Akhlaq. Terus kersane kita sedaya saged damel pepeling bilih kita niku tasik betahaken ingkang naminipun napa Ranten namine babakan ilmu akhlak, ilmu adab, ilmu tata krama niku mboten ningali umur. Dados mbuh niku cilik enom, gede, tuwek niku tetep mau dimanapun berada niku tetep napa tasih membutuhkan, tasih betahaken ingkang naminipun napa akhlak. Niki langsung ngaos. Kula ngapunten mboten saged lek kengken napa nggih basa-basi ngoten mboten saged kula. Kula niku ngapunten wau asline pun dugi ket 6:30 wau kula. Saestu. Kula wau panggih kalih sinten Pak Kajang nggih. Teng mriko. Panggih kula tasik 6:30. Pancen kula tasik dereng milai. Teng pamflete niku 18.30. Kula jam 7 kirang seprapat niku pun teng pinggir dalan mriko wau. Kula pirsani kula mireng nih kok dereng napa-napa, sido pura nih. Akhirnya kula keliling. Ya rada mbambung titik nih kok. Keliling pados masjid terus mari ngoten isaan. Mantun isa kula mirengnya malih kok nembe dimilai ngono. Aduh rada suwi ngengko ning kono ya. Akhire kula teng pinggir dalan niku. Ngenten-enten ibu-ibu ingkang pirsa niku. Badene sapa arek kuwi mang. Enten niku kula piyambakan teng mriko tolah-tolen. Paketan nggih mboten gadah. Dados nggih ajenge rokok nggih ki ora penak ngoten. Paling enten ibu-ibu ingkang pirsani wau sapa arek iki yen wong ilang. Nggih. Ya Allah, alhamdulillah. Ngaos nggih, kedik-kedik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa auladihi aswadihi wa dzurriyyatihi wa khulafa'ihi wa ulamaihi wa syuhada'ihi wa auliyaihi wa ummatihi ajma'ina syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Husan ila abah minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i was shalihin was sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan yaumiddin. Syarillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan ila mu'allif hadzal kitab Asy-Syaikh Hafidz Hasan Al-Mas'udi, nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa fi darin min al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Usan ila jami masyayikhina fi mahdi yasmi kuntum ilaikum masyayikhina fi mahdi datil kullun jami masyayikhina fi nafanallahu bihim wa bi ulumihim wa fi darin min al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fi darin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul majalisi utawi iki iku bab nerangake pira-pira adabe utawa tata kramane pira-pira majelis. Antawis tata kramane ketika ada di majelis. Jadi bab niki menerangkan tentang adab atau tentang tata krama kita. Boten kok jenengan danten boten. Khususipun damel kawula piyambak, damel dalem piyambak, damel pepeling, dados bagaimana adab kita, bagaimana akhlak kita ketika kita berada di majelis. Majelis apapun. Entah itu majelis sholawat, majelis taklim, majelis dzikir dan yang lainnya. Ranten kuwatah sangat nggih sakniki. Napa macem-maceme majelis niku kuwatah sangat. Terus enten sing namung sholawatan tok, enten sing namung ngaji tok, enten sing namung dzikiran tok nggih enten. Jadi kantun napa nggih? Kantun awak dhewe golek sing model piye, ngoten. Jadi karya awak dhewe golek sing model piye niku insyaallah enten sedanten. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul majalisi utawi iki iku bab nerangake tata kramane pira-pira majelisan. Jadi kata adab kalih kata akhlak niku hampir sama tapi beda, Bu. Nggih. Terus kata adab kalih kata akhlak niku hampir sama tapi beda. Lho napa bedane? Seolah-olah kan sama. Adab kali akhlak niku seolah-olah sama. Tapi ada titik perbedaan antara adab kali akhlak. Kalau adab niku tata caranya. Tata caranya atau tingkah laku. Tindak tanduk sopan santun. Niku ingkang diwastani kalian adab. Terus lare niki adabe sae, lare niki tata kramane apik, tingkah lakune apik, mboten kakean polah, mboten pecicilan. Dan niku adab. Kalau akhlak pengetahuan yang telah disampaikan oleh seseorang. Terus suatu pengetahuan, suatu ilmu sing jenengan mirengaken, sing jenengan mirsani saking tiang lintu niku diwastani Terus
kadang niku jenenge wong Jawa nggih. Mah repot padha ae. Adab yo akhlak, akhlak yo adab. Ora duwe akhlak yo ora duwe adab. Ora duwe adab yo ora duwe ya iki sami mawon, asline sami mawon, asline sami mawon. Cuman kersane jenengan semerap. Jadi ada titik perbedaan, ngoten. Jadi kersane napa nggih? Mboten sedanten niku dipukul rata. Wis pokok ngene, gak ngene yo elek akhlake. Kok kaken pola yo elek akhlake. Gak sesuai norma yang ada yo elek akhlake. Ya memang seperti itu, tapi harus ada ilmu dalam artian kersane semerap perbedaan. Bismillahirrahmanirrahim. Ada man ya'ti al-majalisa ayyabda al-hadirin. Ada man iku wajib ing atase wong ya'ti kang nekani sapa man. Nekanine wau al-majalisa ing pira-pira majelis ayyabda ing yen to ngawali sapa man al-hadirina ing pira-pira wong kang hadir. Ngawaline wau bisalami kelawan uluk sa. Dados adab ingkang sae, tata krama ingkang sae ketika di majelis niku nampa kemawon ingkang setunggal inggih punika alaman ya'ti al majalisa ayyabda al hadirina bisa. Jadi dianjurkan nggih, sebaiknya seyogyanya ingkang prasaja Semar prasaja Semar prasaja prasaja niku ya sing luwih apik ngoten. Sing luwih apik. Ngapunten niki kula bahasane nganu niki ora didamel krama inggil niki. Kula lek napa nggih kados teng pondok niku mboten saged lek damel teng mriki mboten saged. Kula lek teng pondok kali lari-lari niku biasa. Pelas biasa. Kula lek teng mriki ngapunten mboten saged kula. Kok diterimane suul adab mangke. Wah ustate gak duwe adab, sinau akhlak ra pantes blas nih. Nggih. Terus normalnya kata ingkang pun sepuh-sepuh ngene, pun sepuh-sepuh, ibu-ibu, bapak-bapak, Pak Di mbah-mbah ngene iki. Terus nggih alangkah baiknya damel basa. Terus ingkang angka setunggal inggih punika dianjurkan bagi seseorang yang datang di setiap majelis untuk mengawali dengan salam. Maksudnya mengawali dengan salam niku napa? Dados ketika panjenengan nembe rawuh, panjenengan nembe dugi kok wonten rencange, wonten tetanggine, wonten sedereke. Lah, panjenengan niku lho ingkang nembe rawuh niku dianjurkan napa? Uluk salam. Assalamualaikum yu, piye kabari? Assalamualaikum Pak, piye kabari? Assalamualaikum le, ingkang sepah nggih ngoten. Teng sing napa sing nem assalamualaikum le, pripun kabare? Ya minimal uluk salam nggih. Assalamualaikum. Alih salaman, ngoten. Niku ingkang napa? Ingkang dianjurkan niku kados mekaten. Ngoten. Dados aja teka lungguh madhep ngulon wis gak ngreken koncone, gak ngreken tanggane, rokoke disumet, kopine diseruput. Enek ngono kuwi. Enten ngoten. Astagfirullah. Dados nggih binjing-binjing Pak nggih, binjing-binjing dados kula paringi pirsa bilih ingkang prayogi inggih punika mbok menawi jenengan nembe rawuh niku nggih napa mengucapkan salam utawa uluk salam dateng ingkang sampun rawuh. Nggih mboten usah bengok-bengok, mboten usah banter-banter. Oh dugi dalan assalamualaikum. Nggih ampun ngoten nggih. Dianggap setengah rolas jenengan mangke. Nggih. Ampun ngoten. Wis cekap napa kalih ingkang dipun salami mawon. Ngoten. Nggih ingkang kangka setunggal. Terus ingkang kangka kalih inggih punika wa ayyajlisa haisuntaha. Wa ayyajlisa lan yen to lungguh sapa wong. Haisuntaha ing dalem sekirane entek bihi kelawan wong apa al majlisu majlis. Jadi yang nomor 2 adalah dianjurkan untuk duduk sampai kapan? Sampai majelisnya niku buyar utawa bubar.
Jadi ampun wangsul rumiyin, ampun kundur rumiyin, sakderenge napa majelise niku bubar. Nggih. Biasane niku ibu-ibu sing nem-nem niku biasane alah kesuwen. Kakean ngecepek sene ngarep ngomong ngerene enteke. Kesuwen wis ngantuk aku kesel. Boyoke ket mau rantuk sendenan. Nah, kathah ngene niku. Makane niki mangke ngaose mboten dangu-dangu niku saestu mboten dangu-dangu. Paling nggih 2 jam 3 jam. Nggih. Pun bismillahirrahmanirrahim. Dados sing kanggo kalih nggih punika napa? Dianjurkan untuk duduk sampai majelisna niku bubar. Keranten nopo? Keranten biasanya teng majelis-majelis wonten niku. Majelis nopo kemawon? Kalau mboten nyebat asmanipun majelis, mboten nyebat asmanipun Mbah Yaine sinten, Habibe sinten, mboten. Dados majelis nopo kemawon? Biasanya teng majelis-majelis niku ingkang paling terakhir inggih punika maos do. Jadi al barokah bil khawatim. Jadi barokah niku biasanya eneke ning buri. Jadi barokah iki kaya hampir sama dengan napa nggih? Kecewa, getun, Pak. Getun niku anake ning buri. Ning ngarep iku pendaftaran, Pak, jenenge. Nggih. Terus ampun wangsul rumiyin sakderenge do. Lan malih biasanya lek damel ibu-ibu nggih. Terus napa nggih? Ampun gadah nggih mboten ibu-ibu mawon nggih, mas-mas, mbak-mbak, pak-pak, bapak, pakde, bude, mbah-mbah nggih. Ampun napa nggih ngarani? Ampun gadah perasaan gawe apa sih? Aku teko ning majelis iku gawe apa? Kula tanglet, jenengan dugi mriki niku napa niatan? Jenengan dugi mriki niku napa niatan? Talibul ilm, golek golek pengetahuan. Jadi ojo nggak ada perasaan gawe opo, teko majelis gawe opo. Ning kono yo ora nyapo-nyapo, ora dikai duit, yo ora dikai sembako, ora entuk BLT, PKH dan kawan-kawannya. Nggih. Jadi sampun gak ada perasaan ngados ngoten niku. Tapi kok umpama ning majelis dikei, semisal dikei sembako, dikei duit ya alhamdulillah. Oke, jenengan dongaaken sedanten nggih. Dongaaken sedanten mugi yo napa abahe niki napa lek ngarani enggal-enggal gadah rezeki ingkang kathah nggih. Kersane saged mangke mbok menawi nggih, mbok menawi ingkang napa hadir wonten majelis hasbunallah dipun paringi durpres gambar Soekarno Hatta. Amin ya robbal alamin. Maka insyaallah kula mboten ate libur mangke majelisan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan sampai setunggalipun dawuh nggih. Teng setunggalipun kitab Tajul Arus karyanipun Syekh bin Athaillah As-Sakandari niku dipun terangaken bilih la taqul mal faidah fil huduril majlis. Itu la taqul mal faidah fi huduril majlis wa ana a'si wal aqdiru ala tarkil ma'siyah. Bal alar rami ayyurmi fa illam ya'khudhil yaum ya'khud ghadan. Terus ojo pernah ngomong apa sih faedahe hadir ning majelis niku nopo. Wong aku iki lho sik seneng nglakoni maksiat. Wong aku iki lho angel kate nglereni maksiatku niku angel. Lho jenenge wong teko ning majelis iku tujuane napa? Ngelongi maksiat. Ya nggih. Nggih, Pak. Terus jenengan bidal teng griya mancal sepeda greng diniati tarkul maksiat bismillah budal majelis niat ninggal maksiat. Lho niku pun pahala, Pak. Saestu pun pahala nih. Terus jenengan bidal setunggal jenengan niati golek ilmu. Niku pun pahala. Sing nomor kalih dipun niati tarkul maksiyah ninggal kemaksiatan. Ninggal orang rasani tanggane, ninggal ora napa rasan-rasan, orang nglakoni iki, orang nglakoni iku. Ya mbok maneh lek ning kene terus rasan-rasan. Kae jane ngarep ustate, kae tibake ki sing mang kowah-kowah ning kono mang tibake.
Oh sing mang riwariwi mang tibake. Wah ya mbuh lek ngono kuwi. Nggih. Dados diniati napa tarkil maksiyah, diniati ninggal maksiat insyaallah pahalane pun pun. Jadi ampun gak ada pemikiran seperti itu. Jadi mal faidah fi khuduril majlis wa na'asi wal aqdiru ala tarkil maksiyah bal ala rami ayyurmi. Fa illam ya'khudil yaum ya'khudil ghudan. Mriki niku diibaratkan tiang mancing, Pak. Mas nggih. Atau mas-mas yang biasanya seneng-seneng mancing. Jenengan semerap. Niate wong mancing niku napa asline? Niate wong mancing niku napa asline? Kula yakin saestu niat tujuan utama adalah bukan mencari ikan. Nggih. Saestu niku bukan mencari ikan. Lek padha-padha golek iwak, teng puger kathah, Pak. Teng peken kathah, Pak. Nggih. Nggih, Mas. Nggih, kathah saestu. Terus ibuke gawe apa mancing sak wen-wen rantuk apa-apa entuk kesel tok lho. Sampeyan kurang ngero, Bu. Aku mancing niatane golek-golek, dudu golek iwak, mencari ketenangan. Lah, dudu sing ning omah biasa diuring-uringne kowe. Walah sumpek melayu nyangking palesan nyetater pedah mancing. Ning kono petuk kancane. Piye? Berarti seneni. Iya. Wis kene ae. Piye nek sing ning omah ngecepek karo bene penting mancing. Jadi daripada ning omah diuring-uring wae. Mboten ngoten Bu, mboten ngoten. Dados kula ibaratkan niku kalih napa nggih tiyang mancing. Dados wong teko ning majelis niku hampir sama dengan wong teko ning pemanci. Dados lek ning majelis mung niate golek ala bentuk BLT, ala bentuk duit. Ala aku gak entuk rupane ae lho. Wong mancing niku lho kadang sedina pet budal isuk bar subuh mulih asar niku kadang nyentuk napa hikmah tok nggih lha ning tengok gayane sangu bekal Bu gawe ini bekal aku te mancing apa wis iwak gede ning kono iwak tenanan gak ngapusi mulih toleh entuk apa entuk hikmah tok ya Allah astagfirullah. Ada lek jenengan niati teko teng majelis niku dengan niatan sing kurang pas. Nggih ngoten niku wau. Dados kadang wong mancing iku gak menyerah. Wong mancing niku kan mboten menyerah meskipun saiki gak entuk ben. Besok ya budal maneh. Padahal ning kono ya kepanasan, ya kadang kudanan, ya ingah-ingih, ya tolah-toleh. Apa meneh pas genek kancane, tolah-toleh HP renek paketane. Gawe ndelok apa-apa ora iso. Gawe searching karo TikTokan nggih mboten saged. Nyapo ape meneng nunggoni bandul. Sak jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam. Nauzubillah sampai salate dipun tilang. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Nggih mboten napa-napa, jenengan mancing berjam-jam ngantos santen mboten napa-napa. Tapi dipun usahaaken kewajibane ampun sami kados teng majelis. Dadi lek umpama niate mek golek iwak, niate mek golek sing ketok tok, ya gak entuk rek. Gak iso saiki. Makane napa? Bal alal rami ayyurmi fa illam ya'khudil yaum ya'khudil ghadan. Umpama aku saiki gak entuk apa-apa ning majelis, ya umpama kesuk aku budal entuk apa-apa. Ya meskipun gak rupa nggih. Ketoke niku ora enek rupane nggih. Kadang lek perkara-perkara karo sing gak enek rupane iku memang angel, Pak nggih. Angel, Bu nggih. Nggih, Bu. Angel. Biasanya ibu-ibu niku sing seneng sanget niki. Termasuk nggih ibu kula piyambak. Saestu. Kula sampai heran. Wong ning majelis ora enek apa-apa nih lho. Aja kaya ngono, Rek. Aja kaya ngono. Teko gak teko apa sing diomongne ya kuwi sing dirungokne. Ya ora kitang 1 poin, 2 poin masuk. Kok gak sekirane masuk kuping kanan keluar napa? Kuping kiri setidake ning kene teko tumut sholawatan. Tumut mahalul qiyam. Lho niku pun pahala banget, pun poin plus banget ngoten. Nggih, ngrungokne Mas Hadroh, Mas Fatur dan kawan-kawan. Allahumma sholli wa sallim. Ngoten biasane.
Terus ngrungokne niku pun pahala ya Allah, suarane enak. Ndah niyo anakku iso koyok ngono. Ndah niyo adikku iso koyok ngono. Nggih. Terus jadi ojo merasa alah gak entuk apa-apa. Ampun kados ngoten niku. Sampai dipun terangaken wonten kitab Irsyadul Ibad, lau anna sawaba majalisil ilmi badalin nas. Jadi kok umpamane, lau anna sawaba majalisil ilmi badalin nas. Kok umpamane pahalane majelis-majelis ilmu nih kau dipun ketok nih ditampakkan kepada orang-orang laqtatalu aleh. Nopo? Mongko bakal paten pinate. Oh, sampai segitunya loh Pak. Saestu niki wonten kitab niki. Jadi kok mboten ngarang ngeciping alor ngidul mboten niki saestu. Jadi kok umpama pahalane wong sing gelem teko wonten majelis ilmu niku diketokne laqtatalu aleh. Mongko bakal paten pinate. Tujuane napa ben gelem teko dhisik, Pak. Jadi aku tak sini ngarep dhewe pateni ae. Hatta yatruka kulladhi imaratin imaratah wa kulladhi sukin sukoh. Sampai napa? Hatta yatruka kulladhi imaratin imaratah. Sampai orang yang mempunyai jabatan. Sampai tiang-tiang ingkang gadah jabatan ingkang pun dhuwur-dhuwur, pun tinggi-tinggi. Beliau-beliau, dia mereka niku rela melepas jabatannya, meninggalkan jabatannya. Hanya demi apa? Nekani majelis ilmu. Sampai ngonten iku. Hatta yatruka kulladhi imaratin imaratah wa kulladhi sukin sukoh. Dan sampai orang yang mempunyai toko-toko, sing gadahi toko ingkang ageng-ageng niku rela biasane niku 24 jam non-stop mboten nate tutup kiamat kurang 2 dino. Lha iku sampai rela tak tutup nih demi napa? Pahalane majelis ilmu. Sakniki umpama sing teko majelis niku dikeki dhuwit 1 juta. Umpama nggih. Kok gak ngantri ngantos Padang Rejo. Saestu niku jamaah Gus Sikdam wah kalah. Gus Sikdam niku saestu kula nate rawuh nggih, rawuh teng majelis Gus Sikdam niku ya Allah. Kula sampai kagum, sampai heran. Saene kae iki wong. Terus ngalang-alangi khol Mbah Yai. Padahal rutinan niku. Kula rawuh niku rutinan. Rutinan malam Selasa kali malam Jumat. Niku rutinan. Lha niku sing teko masyaallah wis ra kena diitung. Sangke katahe tiyang. Lho niku mawon gak ketok, Pak. Pahalane gak ketok digawe apa kali Gus Sikdam. Umpama ketok, ndah niyo koyok napa. Makane lek urusan kalih perkara-perkara sing mboten ketawis niku memang angel, Pak. Saestu reksa sanget ngoten. Ate ndudoi tenanan iki yo gak enek rupane. Ate gak didudoi iki yo keterangane kaya ngono ngoten. Terus yes kono-kono lah nggih. Sing badhe rawuh nggih monggo, ingkang mboten nggih ampun gadah perasaan pripun. Bahkan kadang napa enten nggih, enten setunggalipun tiyang kok majelise niku kok wonten pengajian mboten cocok, mboten srek, mboten pas kalih Mbah Yai ini. Enten ngoten niku. Enten mawon biasane. Engko bengi nek pengajian yu ning ndi nek kono. Ana gak opo Mbah Yai ini ngomong tok yu. Cerita tok yu. Gak ana isine blas. Ngecepek kene ngarepe. Sing sitoke yo ngono. Alah gak ana critane. Gak dikei opo-opo aku. Biasa kan ditakoki. Kula ditakoki dikei duit. Biasane ngoten biasane. Lah gak dikei opo-opo aku. Bae opo teko. Ampun nggih, Pak. Bu nggih, ampun gadah perasaan kados ngoten. Ampun. Terus menawi cocok, menawi napa srek, menawi pas nggih monggo hadir. Menawi boten nggih ampun nyela. Ampun ngino. Nggih. Sampai teng napa? Teng setunggalipun keterangan wonten kitab Ihya Ulumuddin niku dipun terangaken bilih wa min takabburihi ay talibul ilmi alal muallim. Jadi salah setunggalipun
ingkang termasuk sifat sombongnya orang yang mencari ilmu bagi gurunya adalah nopo. Jadi wa min takabburi ay talibil ilmi 'alal muallim ayyastangkifa 'anil istifadah illa minal marmuqin al masyhur. Niku cilaka sanget, Pak. Dados salah setunggalipun sifat sombong ingkang dipun gadahi kalih tiyang-tiyang niku dadi ngrumaos napa nggih? Boten purun nyuwun petedah, boten purun hadir wonten majelis-majelis lek boten kiyaine niku sing pun terkenal, sing pun viral. Lek majelise niku mboten terkenal, halah gak wis kaya apa gak terkenal ae. Jajal lek Gus Idam jajal es nyel. Rong desa niki Pak. Bek niki saestu niki. Mbek desa kula iki gelem rene niki. Lah niku ampun nggih, ampun seperti itu ngoten maksudnya kula. Ampun gadahi rumaos seperti itu. Jadi menawi jenengan cocok, menawi jenengan cocok nggih monggo hadir. Menawi boten nggih aja rumangsa, Pak wis kaya Pak wis oleh nganu ae, Pak wis. Ampun. Terus kita niku mboten semerap sire tiyang niku napa. Terus kita ini tidak tahu rahasianya orang itu apa. Jadi setiap orang niku nggak ada rahasia piyambak. Kadang malah sing sangat ngalim banget saestu pol ngalime niku kadang malah sing mboten tek kathah maturi. Nggih, kathah. Makanya sampai didawakan kalian Kyai Haji Shalahuddin Munsif selaku salah setunggalipun pengasuh pondok pesantren As-Sunniyah inggih punika termasuk akhir zaman ingkang sakniki inggih punika napa kathah tiyang niku boten purun ngaos tapi purune namun mirengaken pidato. Niku salah setunggalipun apa akhir zaman. Sakniki pun akhir zaman, Pak. Sakniki pun akhir zaman. Makane yo napa nggih? Makane kula saestu, kula setuju sangat. Kula makane support banget kalian abai kok menawi ngaos wonten kitabe, maos wonten napa poin-poin yang harus disampaikan niku cocok banget kula saestu. Tapi kok umpami kula kengken terus-terusan ngenten niki nggih saestu, kula mboten cocok ngenten niki, Pak. Saestu. Kula enak teng wingking saestu, kula makane sanjang teng lari-lari. Anggetmu penak ning ngarep nyekel mic ngomong ngalor ngidul, ora penak blas. Penak ning mburi ngrungokne, oh iki apik dicatet, teng HP dicatet, kali napa teng buku. Enak saestu ngoten. Ngenten iki kedah ngatos-ngatos sanget, Pak. Kedah ngatos-ngatos itu kudu ngati-ngati lek ku ngomong niki. Iki kepleset titik, waduh bahaya nih, so viral nih. HST sing kena nih, hasbunallah nih. Sopo pimpinan Agus Khotib? Waduh bahaya nih. Gimana ora kepenaan nih, saestu mboten kepenaan ngeten niki. Bismillahirrahmanirrahim. Terus nek namung sam'an wa ta'atan. Kula lek boten ate terus-terusan boten purun boten sekeco kali apa ini. Kula niku statusnya murid nggih. Terus al murid indal mursyid kal mayyit indal ghasil. Jadi seorang murid di hadapan gurunya bagaikan mayit di hadapan pemandi. Itu mboten saged napa-napa, Pak. Saestu. Kalau mboten saged napa-napa. Lek nek gurune meneng cep goblok dadak. Cara kasarane goblok dadak. Jadi al murid indal mursyid kal mayyit indal ghasil. Seperti halnya mayit di hadapan pemandinya. Jenengan nate semerap mayit didusi obah. Kademen. Sikilku sik ae. Ndangan aja kesuwen. Aku selak dibudalne enten mayit ngoten niku. Melayu Pak sing ngedusi nggih. Melayu wedi kabeh ngoten. Mboten enten. Dadi wis mbok mayit ari diwolak-walik kaya goreng telo. Diwolak-walik kaya goreng tempe manut. Didusi sak jam 2 jam ngantos jebeber. Ngantos keriput kabeh manut. Krana mboten saged napa-napa. Terus yang namanya sam'an wa ta'atan nembe pripun malih bismillah nyuwun pandungane nyuwun pangestu. Terus mangke mbok menawi wonten
salah lepat mbok menawi wonten tingkah laku ingkang boten nyeceki, boten pas wonten manahipun panjenengan sami nggih ampun di nganu nemen-nemen nggih Pak nggih. Ngapunten nggih. Nggih Bu nggih. Nggih. Terus nyuwun ngapunten. Kadang kula niku sak repotan, saestu sak repotan. Niki sedikit rodok nyeleweng, sedikit rodok nyeleweng. Kula niku setiap dalu, biasane setiap injing bidal teng pondok niku kadang medale kan mriki Pak nggih. Medal anding SD niku nggih. Kadang niku enten ibu-ibu, enten bapak-bapak. Kula iki kan niate nggih napa nggih? Nggih pingine nggih nyopo, ngoten. Pingine nggih nyopo Pak. Monggo, Bu, monggo ngoten. Kadang nggih mboten direken ngoten lho Pak. Mendel momen ya Allah kula ngeten. Mari ngoten pah kula sampai gak ada raos. Piye ora kate tak sapa kesuk. Benjing nggih ngoten, kula liwat malih mendel mawon. Mari ngoten dirasani kula nih. Ustaz kok koyo ngono. Astagfirullah. Akhirnya kula kadang niku kadung aras-arasan, mboten medal mriki kula. Muter. Muter medal mriko, medal kuburan, medal mriko, wis pokok sekirane sing genek wong, bene wis ngoten. Kadang itu repot ngoten lho, niate apik. Maka lek teng salah setunggalipun bab nopo ahlul jiron. Dadi bab nerangno tangga, tetangga. Niku sing paling apik ya ketemu tanggane nyopo, mesem. Nggih, minimal mesem. Mboten saged nyopo Pak Bu, mboten saged nyopo Mas, Mbak. Nggih semisal, nggih mesem minimal mesem. Terus tingkatane tiyang niku ada 3. Ada bil kauliyah, bil haliyah, dan bil maliyah. Terus ingkang ongkos tunggal, sing paling penak, paling mudah, inggih punika bil kauliyah. Nyopo, lek pedhok tanggane, monggo, nggih, monggo, ngoten. Terus nglegakne, sing nyopo niku nglegakne, ngoten. Kadang kula mboten nyopo nggih disapa. Mas, ngoten. Kadang ngate mboten nyopo malih nggih mboten sekeco. Nggih, ingkang kalih punika bil haliyah. Napa? Kelawan tingkah laku. Gotong royong. Guyub rukun. Roan, nggih, cara anune roan. Mbok menawi wonten tanggane ingkang betahaken napa dipun tulung. Nggih. Menawi betahaken saya nggih dipun sayani. Diewani. Ngetok nggih. Lek wonten paguyupan ngoten niku napa ngetok. Aja malah ndelik nggih. Enten ngoten niku. Enten sami mawon ngene kula nggih enten ngoten. Wayah nek apa-apa ndolik. Kok lek wayah kerepotan bingung karepe dewi. Jen ngrepoti panitia ngene iki jenenge. Wonten tiange ngoten niku. Nggih jenenge namine tangga Pak nggih. Dados teng kita wanu dipun terangan bilih sing jenenge tangga. Niku napa? Wong sing omahe cedhake jenengan ngantos 40 rumah. Niku asline niku ngoten. Dados secara kitab niku 40 rumah ke kanan, 40 rumah ke kiri, 40 rumah ke depan, 40 rumah ke belakang. Boleh koyo ngono sak desa ya tangga kabeh. Ya nyatu ya nggih. Nggih, asline nggih ngoten. Dados sak desa ya asline tangga kabeh. Wong kadang karo tanggane mawon mboten nyopo. Alah ya mbok bene le nyapo. Salah disatroni aku. Salah disalahi aku. Bene kata sapa? Ben ora urus aku. Enten ngoten niku. Kuatah ngoten niku. Astagfirullah. Kula nggih napa nggih saestu. Kula niki cerita gedhe ngene niku. Kula niku teng griya niku dereng dangu, Pak. Dereng dangu teng griya niku. Dados mengerti tentang seluk-beluk teng griya niku nggih dereng dangu. Dadi kula niku kadang mikir kok enek wong koyo ngene kok enek ngoten. Dadi kadang ya sing ora gelem cawe-cawe, sing geleme ngene. Dadi geleme niku penake tok ngoten. Wayah nek apa-apa iku ora gelem ketok blas ora ngreken. Mbok ngkeki wedang sak gelas ae ora gelem. Kok lek wayah nek apa-apa bingung karepe dhewe. Nyalahne tangga. Saleh sapa aku ora dikeki saleh sapa ngene iki. Astagfirullah. Ampun nggih Pak nggih. Bu nggih. Mbak nggih. Mbak-mbak barang niki nggih. Lek karo kancane aja gampang sesatron Mbak nggih. Aja gampang musuhan. Nggih.
Mulai sekolah gak digonceng, dimusuhi ning kelas, mulai gak dikancani. Nggih Mas nggih. Ampun kados nonton niku mulai gak dikei rokok. Ah, njaluk rokok sak util ora dikei, titenono kowe. Titenono kowe. Ora kate aku gonceng, ora kate aku ngerterne. Ampun kados nggih. Aja sampai nggih. Pun cerita tutuk dindi nih wow. Bismillahirrahmanirrahim pun. Masul malih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dados ingkang kalih niku napa wau inggih punika ampun wangsul rumiyin, ampun bubar rumiyin saderenge napa majelise bubar. Kadang niku napa nggih damel mbak-mbak khususe mas-mas ingkang nem-nem niku lho. Niku saestu sanget. Kadang lek pun sepuh-sepuh niku kadang rumaos malah ya Allah mesakne rek sene ngarep ngomong erenek ngombene, ngomong sampai keringetan, adem panas. Sakno rek ati tak tinggal mulai kan sing mas-mas sing mbak-mbak ngoten. Terus kadang napa nggih salah setunggalipun obat. Salah setunggalipun obat ati. Obate ati. Ya niku napa hadir wonten majelis Dadi yo masih yo sing diomongne ku gak napa lek ngarani gak paham. Ya minimal ndelok poin pentingnya napa, ndelok sing ngomong. Wah ya Allah, kae rek, ya Allah, kowe rek. Kalau mboten ngomong ganteng kula. Kalau wedi mangke diarani GR nggih, mboten niku. Ya Allah, suarane kok enak. Lah minimal ngoten. Terus kadang mbak-mbak mas-mas sing nem-nem nih kadang biasane gampang sumpek. Wah, urip kok panggah ngene-ngene ae. Niku nane jane nopo? Kadang wis teko majelis ilmu tapi sik panggah ae. Niku nopo asline? Lek pengen jenengan nganu, cubi jenengan ziarahku kubur. Idza daqat alaikum al umur fa alaikum bi ziyaratil kubur. Terus lek panjenengan niku rumaos khususipun damel mbak-mbak mas-mas nggih. Rumaos uripe panggah ngono-ngono ae penak titik, kadang kesuk era penak neh wakeh. Kadang kena penak titik ae ngono wis musibah maneh. Nggih. Coba jenengan idza taqat al umur alai fa alaikum bi ziyaratil kubur. Terus jajal ziarah kubur, teng menapa kuburane tiang-tiang soleh, aulia illah, habibillah kekasih Allah. Ya minimal teng napa makame tiang sewae ingkang sampun sumare, teng makame mbah bae ingkang sampun sumare. Ya Mas ya. Nggih, aja ning kuburan malah golek nomor. Nggih, wayah arek kuburan golek nomor nih. Kalau nanti semerap pas wangsul nih, pas wangsul keng pondok nih. Pas wangsul keng pondok ini kan kuburan bang, kuburan kan ini. Kalau ini bentinten nih kok nguas nih itu meriku. Kuatah biasa lari-lari cangkruk nih kuatah itu meriku. Yo enek aja lah, aku buatan tak kenal, sinten itu yang buatan tak kenal. Nate penasaran, saestu penasaran kulo nih. Jane napo? Bendino kok ning kini iki nyapo? Kulo tangleti, kulo ndeki. Ngapunten Mas, nopo jenengan kok nyangkruk teng mriki niki lho kuburan. Nopo ampun rame-rame nggih. Tak bisiki mawon. Kula pados nomor astagfirullah. Jan sampai koyok ngono lho. Direwangi golek nomor bengi-bengi ning kuburan. Masya Allah. Ndak nutut dulu nih, teke arek ndak nutut dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim lanjut ya. Wa ayyu arida an aqwalil amati ala khaliyati. Wa ayyu arida an aqwalil amati. Wa ayyu rida lan yen to mengo, orang reken. Mengo niku orang reken. An aqwalil amati saking pira-pira ucapane wong umum, wong akeh. Al khaliyati kang sepi anil faidati saking faidah. Terus yang ketiga niku napa dianjurkan untuk tidak menghiraukan bagi ucapan-ucapan, maksudnya ucapan-ucapan ingkang wonten celake panjenengan, nggih. Ucapan-ucapan wong umum, wong seneng cedak-cedake panjenengan iku ucapan-ucapan Allah khaliyah anil faidah sing boten enten faedah. Kadang teko
malah ngrasani koncone teko ngomongne iki, ngomongne iku jagongan dewi. Enten tiange ngoten niku. Biasane kudunge coklat biasane. Mbon nggih, ampun kados ngoten niku, nggih ampun kados ngoten niku. Dadi lek saged nggih pokok teko lungguh dirungokne, didelok wis mahal qiyam dongamu. Ngoten. Kok puwenak saestu puwenak ngoten niku. Dadi lek saged aja gampang ngreken maring omongan-omongan sing boten enten faedah. Mbok menawi saged nggih dipun emotaken. Niki enten iki. Wa ayyu ghayra lan yen to ngowahake sapa man al mungkara ing kemungkaran biadihi kelawan tangane utawa kelan kekuasaan iman. Kok umpama enek sing kaya ngoten niku wau, ya lek iso dielingne. Nggih, emotaken. Aja omong dhewe rek, sakno kalau sing ngarep deloken ngomong ngeket mangga nek sing ngrungokne. Ayo dirungokne, ngoten. Ojo panggal rasan-rasan ae rek. Usamane kene tekone niate tolibul ilmi, niate golek ngilmu kok malah jagongan dewi. Nggih, lek saged diemutne. Kok mboten saged bil qaul napa bil yad utawa dengan tangannya dengan kekuasaane fa illam yastati fa bilisani. Kok mboten saged diomong napa mboten saged karo tangane karo kekuasaane ya karo lisane diomongi dielingne. Kok tasik mboten saged fa illam yastati fa biqalbi mongko kelawan ati. Yes minimal ingkar biqalbi. Napa minimal atine ora setuju lenek wong teko wonten majelis ilmu omong karepe dhewe. Ojo malah disambut, iya yu, ndeknane aku yo, ndeknane tuku tempe ning ngono-ngono kae, ning lijo kae, iya yo. Anu niku larang yo. Biasa 500 ya, malah 1000. Waduh, malah dibumban-bumbani. Malah dadi niku wis ngecuwepek sampai buyar. Ampun ngonten niku. Nggih, dipun emotaken Bu nggih. Dipun emotaken. Kadang nggih napa nggih ngrekaos, saestu ngrekaos. Angel ngoten. Kadang ngilingne mawon lho, klintu. Ngemotake mawon klintu. Walah opo lho sampeyan iki dadak dielingne bareng nyapa rasa melok-melok urusan wong tuwek iki. Arek cilik melok-melok, rasa melok-melok. Sekono rungokno kowe awak jagongan dhewe lho, rek. Aja kaya ngono rek. Nggih, ampun kados wonten niku. Jadi ijtinabus sayyiat aula min iktisabil hasan. Terus ngedoi napa lek ngarani perkara Allah niku luwih utama tinimbang nglakoni perkara apik. Nek kaidah fikih niku enten darul mafasid muqaddamun ada jalbil maso. Terus ninggal no keelean iku luwih apik tinimbang nglakoni keapian. Ojo malah dicampur. Teko majelis niate api, golek keapian, golek ganjaran, tapi dicampur karo keelean. Ampun nggih, ampun ngantos. Kadang nggih memang napa nggih ngrekaos saestu ngrekaos sangat. Ngoten-ngoten niku ngrekaos sangat. Kadang ya butuh proses barang nggih. Kadang uang niku gelem teko majelis pun alhamdulillah. Pun alhamdulillah sangat saestu. Pun alhamdulillah gelem teko tok wis ngono ngomong karepe dhewe ben, penting teko. Ya jenenge kabeh niku ya butuh proses, Pak nggih. Ya pertama niku teko tok dek wis ngono ngomong karepe dhewe ben. Pak teleponan karo sapa ben. Ate rokokan model piye, jengking model ngadeg, ndodok ben. Penting tek. Jadi semua itu butuh proses. Wa kullu harfin mustahiqun lil bina wal aslu fil mabni ayyusakana. Nadam Alfiyah niku dipun terangaken bila setiap sesuatu niku membutuhkan proses. Dan di dalam proses niku harus ada rasa tabah, ada rasa sabar, dan harus ada rasa istiqomah. Ya sing maune awali teko wau gelem apa teko tok terus ngomong dhewe, terus teko sing kepindho
teko ya gak ngomong dhewe, ngomong karo kancane, ya padha ae. Engko sing ketelu ya teko gelem ngrungokne. Kadang malah sing ngomong dhewe niku sing medeni, Pak. Saestu kowe nggo pedah apik ngrong teko. Maneng cep ngecuapek ngomong karepe dhewe karo duting-duting. Waduh, lah niku wis setengah rolas kabeh niku. Nggih. Jadi ya aja kaya ngono ngoten lho. Wong ngomong dhewe ora oleh, apa maneh ngomong karo kancane. Aja oleh ngomong dhewe gak oleh, berarti ngomong karo kancane oleh. Ya padha ae. Mimbabi aula, apa maneh ngoten lho. Nggih, ampun kados ngoten niku. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim niki pripun niki ajake pun sayah niki. Nggih, sayah niki. Nggih. Nggih, pun sayah niki. Yes, gak suwi-suwingkas niki. Diluk maneh. Pun bismillahirrahmanirrahim. Wal yakum minal majlis illam tad'u ilal maqam bihi daruratun. Wal yakum lan becik netepi utawa manggon sapa man minal majlis saking majelis illam tad'u lamun ora ajak-ajak sapa man ilal maqami maring panggon bihi kelawan man apa daruratun darurat. Jadi lek wis teko niku ya golek panggonan sing PW. Ngertos PW jenengan. Posisi wena. Sing biasa senden yo golek sendenan. Sing gak nemu senden kancane, senden tanggane, senden pake, senden mboke. Sing biasane ngono niku gampang keju-keju sikile, gak iso sila ya slonjor. Mboten napa-napa. Teko golek posisi sing enak, jipuk kopi, rokoke disumat. Ingkang setri-setri nggih ngoten, teko jajane dipurak, dipaem. Jadi kadang teng griya niku sangu jajan piyambak. Mboten napa-napa, kersane mboten ngantuk, nggih. Mboten ngantuk. Dadi teko dek golek panggo sepuh ning kono kae enak, ning isor wit nangka semisal. Ning isor wit tewel semisal. Enak sendenane, iso ndelok kae. Wah, jan sip pokoke. Jajane dipurak dipangan bareng. Lho niku termasuk adab, Bu. Termasuk tata krama. Dadi aja teko malah ngrusui kancane. Ngalih iki panggen kuwi. Aja kaya ngono nggih. Iki panggenku ya aja ning kene sampean kono golek sing aduan kono. Ya ampun ngoten niku nggih. Golek panggen mawon lho termasuk adab. Termasuk tata kramane napa majelis. Wa alla yahtakira ahadan min julasaihi wa alla yahtakira lan yen ta ora ngina sapa wong ahadan ing wong suci min julasaihi saking pira-pira wong kang ngancani lungguhe man. Dados lek pun teka pun dugi wonten majelis pun pados panggenan ampun ngina kancane aja ngelokne kancane. Wala yu mbok de udung mung gilane buluk ora tau diumbah gilane perot lek gawe jen rapokro belas wong kok kaya ngono wong apa wong jane lho aja kaya ngono nggih niku nglarani atine kancane sampeyan niatane lho pun apik dugi griyane pun sae lha kok ning napa teng majelis roh kancane ya Allah kancaku rek gila nih kaya ngono. Aja kaya ngono nggih. Ampun kados ngoten niku nggih. Nggih Pak nggih. Nggih. Kadang niku enten mawon meskipun tiang jalur nggih ngoten mawon Bu. Enten mawon terus didamel kalah-kalah niku enten mawon biasane. Kadang si sarunge bet srebet, sarunge niku mosak masik, klambine mosak masik nggih. Nggih dielingne dibenakne, aja malah digojloki, aja malah diino, aja malah dilok nih. Ngoten nggih. Rubbama kana khairan minhu indallah wa alla yu'azzim ahadan limalih li anna dzalika yutifuddin wa yaskitul muru'ah. Nggih. Dados ingkang salajengipun inggih punika napa rubbama kana khairan minhu indallah wa alla yu'azzim ahadan limalih. Ampun gampang napa nyanjung tiyang ingkang biasane beto napa bondo. Terus kadang ning majelisan niku tase api-apian, sarunge api-apian, kelambine api-apian.
Niate teko majelis apa ate napa lek ngarani pamer? Apa atene festival pamer? Ya ampun ngoten niku nggih. Mbak-mbak barang nggih. Nanti teko majelis, wah make up tak macak sing wayu aku. Ben dilirik karo mas-mas hadroh. Mas-mas kalau mas vokale Masya Allah. Idola pokoknya nggih. Idola. Nggih Mas nggih. Biasane ngoten niku nggih. Biasane ngoten niku. Ya macak-macak nggih tapi ojo nemen-nemen. Nggih mboten mboten sae. Mboten. Di anna dzalika yudhifuddin wa yaskitul muru'ah ila akhirih wa ala bisawab al-Fatihah. Intine mekaten saking kawula mbok menawi nyuwun lepat, mbok menawi wonten lepat, wonten ucapan ingkang boten tingkah laku ingkang boten neceki wonten manahipun panjenengan sami kawula saking pribadi kawula nyuwun agunging sih samudra banget sami. Mengkaten saking kawula ihdinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.